caweske marang soreng-soreng ning pajak. Aku ora gelem. Peperangan tumpes tapis tanpa tilas. Manuta ya kowe kali nyamat. Aku wegah Arya Piye? Penangsang. Kowe ora gelem? Aku wegah. Weh, ijat. Bakal ndaumpur kowe. Ayo, Melayu, melayu, Ayo. kali nyamat melayu. Kali nyamat. Kali mana? Plok. Ayo, ojo melayu. Lelel. Hei. His. Ning kono. Kali nyamat. Piye? Kowe ndak parani ngalor. Kowe ngidul, ndak uber ngetan kowe ngulon. Kali nyamat. Hei, manut ndak pe bojo kowe kali nyamat. Aku emoh. Kowe aja mlayu kowe. Ya, tuk. Ya. Hei ya. As. Ya. Gantung. Was. Hei. Kali nyamat. Gini kowe ora gelem ae. Aku ora sudi. Kabeh wong Jipang Panolan wis tumekaning pati. Ayo, manuto kali ya. Ayo. Ini apa jalan? Nyapa gagak rimange nyapa kuwi? Nyang apa kuwi? Nyapa gagak rimange nyang apa kuwi? Tak peka ora mlayu kowe. Kene mbok pekak, tungkakmu pas kentang. Lah piye? Ijol, Piye? Ijol piye? aku dadi arep penasaran. Lho kowe iso apa piye? Iso lho Mas, ketoprak. Kowe iso numpak jaran. Iso. Numpak jalan iso ora? Iso. Lha kali nyamate panggah ya. Dadi kowe dadi Arya Penangsang. Ya. Woi, ya oleh ono. Dajal kaya ngapa kereng, kudu kereng lho. Jantung. Hei, kakak Rimang. Hei, iki kali nyamat. Kali nyamat kok gagak rimang. Gagak rimange mburimu ku lho. Ngono jare iso konsentrasi, gagak rimange jaranmu kae. Kali nyamat. Yen kowe bisa tak omongi. Otak. Yen kowe bisa tak kandhani. Kowe maksud tak koyo ono. Bos, sabar ya bos ya. Kakak Rimang, santai bro. Yen kowe bisa tak omongi. Tak koyo oleh Rimang. Santai ya, Bang. Kowe tak boyo ning Jipang Panan bakal matamu picek iki. Lah nyapa jarane mok senen iki? Kakak, Piye? apa tumon bendera diselentak ini? Lah adepe. Ah, Adepe kowe aja ning mburine. Oh, Aduh, ditata adepe. Nah. iso ora bisa kowe kudu tak boyo ning Jipang Panolan bakal tak dadekke prameswari ning Kadipaten Jipang Panolan. Aku emoh. Ya, piye? Emoh. Ora gelem? Ora. Yen ora gelem bakal tak udah paripeksa. Kali nyamat. Aja mlayu kowe kali nyamat. Iki jaran mbok celeng. Kok nyerundul. Ora tak gelak lah. Aduh, mlayu kowe kali nyamat. Yo. Weh. Yo, bos. Nyapa kowe? Jarane keliru. Lah nyapa dadi penangsang ya ora iso nata jaran iki piye to? Jaran kuwi jaran mbok undur-undur. Lah kudu Gelak. carane Dene angger. lho, Melayu. carane gelak iki kowe kudu Lah lah. kok geret mundur ya Mau geret mundur ya mundur no. Lah kemung kaya adik. Dhuwur dipekak, Plak. terus tungkake ndi parane. Ngene. Nah, ngono. Jaran kudune. kaget. Begitu kena. Jaran kaget Begitu mlayu. jarane kena atoyong terus. Lho. Lho, ngono.
Kono penak. Kene dipekak, Ya pekak. tungkakne diparani. Kene ditungkak. Nah, ngono neng apa kuwi? Matus. Seneng ya, Mas. Ketoprak elek ngene kok njaluk payu Mas aku. Pegel aku. Ayo tutupno. Ning kuning. Kuwi jarane cara sinden kira-kira kok enggak teko nggen. Aku Lah, Apa? kan Pak kowe aku. Aku Pak jaranmu aku. lho, Apa? lan Pak apa? Apa? Udanil aku. Hei. Wis sini agar metu banyu. Sawablek pisan. Udah kok Lacer kuning kinawa liyan. Mbak nyilih anu tabuhe enak. tabu suling. Tabuhe suling. Kowe kono rada guweng kok suling. Ayune kewese aduh Nimas. Lah ngudeng-udengan ya ora pecus jan masaku. Lho sing rapi to sing rapi. Iso lunyu ki sirahmu kena apa to kowe kok ya? Seniman iki gawe seni. Seni ku indah. Sentuhan hati nurani Nah, lho ora lah kok kuwi. ya-yaan. Dadi paling ora ki disawang ben Ya pecus. kaya Bapak Ibu sinten kang badhe mundhut wedhus wedok monggo. Oh, iketmu kuwi lho. Warana. Ning sawentar barang kok. Guyang-guyu nanggap ya. Hei. Bocah cilik rumah aku. Bocah cilik nanggap arep nyang apa kaya. Nah. Lah iya no. Malah koyo wedhus gimbal. Oh ya adik ra beneh kaya. Aduh Nimas. Kelar nutukne lho, Kakang Mat nutukne. Nggih, monggo. Jal, oleh. Monggo kok Mas. Malah glegeken. Lho, Hintenipun Kakang. Halus. Penghayatan. Nah iki lho, penghayatane oleh. Suaramu apik, ning bareng disangka kene lek menembang kaya cempe. Ya jadi. Ya ngono ku lho. Nyapa jadi barang nyang apa to kok ya. Trayo contoh ngono. Ora ngene-ngene iki nyang apa kok. Ayo dicangkeme ngene lho Mas. Iki asli to iki? Asli Mas. Walah tak kira lek pasangan. Tembange memane. Memane. Ya. Pas. Bisa kowe. Saged. Contohana sak larike. Ya, monggo. Ya nduk, buka celuk saka kono. Memane menika punutanipun kanca dulur di aturke. Lek buka celuk aku iso. Lho lah iya buka celuk. Buka celuk apa? Memane? Mana? Ya. Nek. Kowe ora buka celuk. Jare nyeluk. Lah kowe Lho ki lagune kuwi lho. lagune iki lho. Mung sliramu. Lah iki lho. Pripun? Mung siramu. Lah iso kok ngongkon lho. Dan Wis wis. seru. Timbang kangen. Lho. Lho. Mung sliramu cahayu dadi memane. Bosok kok kowe. Kah aku lek. Monggo. Ya nduk. Lihat. Mong sliramu kang dadi manis ing kalbu pinturno kang katon malelan dalemu iya tansah eling senajan nata rasaku tansah sumandhing rinawani aku pun tansah ngenteni tanah nyidang tetesing tresno dan setuhu
senga sinekuwon anggaret mengandung hati kadang yen tanpa Hey! Lale, heo, heo, ae. mong sliramu Iya tansah eling. Ayo, weh. Oe, ao, yo. Oke, terima kasih. Memanik. Nyatane mau ya dalu menika ya suwe ra pedhok karo sampean ya Nggih. bagus. Kula bulan iki ndereke penyan kuwata lho, Mas. Oh ngeten mosok. Mbah nuwun. Ya semoga-moga nggih, terima kasih. Sing tanggal 28 nek ora kleru dilih nggone ning Polres ya. Nggih, siap. Kuwi pancen nang usulku, Pak, timbangane ning Dinas Perhubungan luwung teng Polres mawon, akhire dikekne Polres. Loh, lah napa kok jangan Engko sapa ngerti engko nek umpama kluthuk mlebu sak wayah-wayah. Dadi iki karek nyemplungke ketok. Kok mlebu piye? timbang bayang ini sesuk sampean ngejak Kancil Ponorogo ya aku. Kowe tak sewamplok kowe. Aku wedi gitu sampean iki. Tak pikir-pikir sing mentolo iki ya genah adikmu iki to kaya. Genah kakang iki jarang ning Ponorogo teko kono kok mok suguhi complong. Aduh, rumah iki piye kowe iki gak terus jare kok Mas, beneh. kula niki iso ndereki Warsino Sleng. Rumah saku. Kula niki iso ndereki Mas Purbo napa lho? Aku sik tas teko nek aduh heweh ki kok ketoke aku. Rumah saku ning ora apa-apa kaya ya seniman kok ya. Oh ya wajib didongake. Ya. Hidup silaturahmi. Iya, anane ora setel iki pancen ya urung tau petuk. Apa ngerti kapan-kapan sepethuk ning karo kono kan ya. Insyaallah ngaten. Heeh, aku ora perlu ngejak sampean kan kono ae. Nek pengen golek dagelan nggih katok Anoman yo Dik. Aku. Coba aku munggah lekan joget. Aduh iki. Coba iki mrikel pangayu ben jemeneng. Wah ya kowe mriki krungu critane cacah kowe complang-complong. Lah kula yo maca Ponorogo Pos to. Lho kowe kudune kowe iki wong Ponorogo lho, lek kudune iki aduh iki kakangku nek ning Ponorogo aku kudu tunggu Mas. Nah, lek ning Ponorogo bahagiamu, lek Mas Gareng ning Blitar kuwi suguhane aku. Nah, ngono ngono. aku ra iso mesti tak wae bintang tamu. Paling ora sapa? Ndol kucing lho, Bro. Itu Mas aku. Kok. Kene mrikel. Ho. Au. Hai.
Iki sik sekolah, Dik. Nggih. Iki presiden iki keri-keri tak leboni bocah sing sik sekolah Oh, betul, kabeh. Mas. Jenengan kedangaten, Mas. Heeh, sing nom-nom sik sekolah perlu niki aku mengajarkan sesuatu Nggih, yang Mas. positif terhadap Dari murid-murid awal, siswa supaya bengi bar wayangan nek iso-iso ki bolos kan ngono. Ngojo to. Mboten. Ya paling ora jenengan ora nganti kentekan sinden. Apa? So nek sing sepuh sok kala enten gawean liya penyan sik duwe. Oh, berarti kowe arep ndongakne sing sepuh-sepuh mengguk. Mboten maksud kula niki Gawean, generasi muda tetap ada. Torane ben ora kepaten obor. Leres. Sampe nek kurang sinden bojoku. Nek bojomu? Sak nyinden. Kayak wong lomo lho. Kayak ya iso nyindet ta? Oh, angger sampean bayar selawe mesti lomo. Sampean bayar selawe lak ya Mas, ya Mas. Heeh, nglek diwehi akeh. 30 ya. Ya Mas, ya Heeh. Mas. Lah nek mbiyen Piye? sinden mbiyen kei selawe lak maneman-eman, maneman-eman wis ngono. Bojomu ya Ora sinden? gelem. Ya wis ngono kuwi. Sindet ta bojomu keh? Sinden. Loro. Eh? Mulai kerja ya anu ya. Oh, bojoku angger mulih no. Wah. Tembange ra kalah karo cah nom. Lho. Aku medun kok Keluarga seni ya ngenamu medun ki. kok mobil langsung bojoku kok ngarep lawang kae langsung. Waduh. Oh, Mas Coklitiku sayang. Heeh. Wajahmu sangat menampan. Heeh. Bila ku tiap malamku selalu teringat saben turu aku kelingan guyumu. Aku terus langsung aku ini Dek saja kok ana perlu wis bengi kok nangekke aku. Lah iki kluthuk ya nyaut. Dek ya ngono kuwi ya. Langsung Kowe terus piye kowe? Aku Eh? akhirnya nembang apa kowe? Aku akhirnya Nggak menit. nah nembang Napa? tali kotangian. Ayo kata. Yo. Bojoku ta. Bojoku ya sinden nak. Bojoku ya Bojomu sindet tak geblok lek kayak Loh. kira-kira. Lek dagelan duwe bojo sinden umum. Iya. Jago duwe bojo sinden umum. Terus? Dalang duwe bojo sinden wis lumrah. Aku dagelan bojoku penyanyi rock, Mas. Lho. Loh, Piye? aku mulai tanggapan isu, Mas. Jam Ah. setengah papat kula pun kundur. Pun kundur kula. Wah, Kondur. kondur. Ya ono wong yang nggo dhuwit kuwi ya. Kaya pejabat tuh kudu kondur. Awake dhewe dikondur-kondur nih. Bojo Lho, kula seneni bojo kula penyanyi rock. Aku Ah. mulai Mulai angker buka duduk lawangno. Dik, bukakno. Bojoku wis nyambut karo nyanyi rock, Mas. Piye? Kuwi ngorok ya. Underground, Bro, underground. Underground. Hardcore, Bro, hardcore. ngono, kuwi konser ya an kaya ngono kuwi. Alirane hardcore. Kuwi ya konser. Konser ya batang kuwi bojoku ya. Coba iki ana tetembangan siji antarane loro pilihan Cahayu. Ana kanggo Rika Banyuwangen, ana Lungiting Asmara. Nah, pundutan saka sing kagungan dalem. Sing pundi? Bebas mon ala prigel iki nek yahine iki wis tembange iki wis sorane Iya. nuansane yang Anu, menengah. Iya, paling ora digawe nuansa ngebit. Oke, apa? Manut Om, Nggih. manut aku jajal gawekno Lungiting Asmara sekali wah. tempo. Wih, Ah, ngebit. sebab Asmara kuwi lungit banget. Contone kaya kluduk lho. Nggih. Kayak mergo kena dayane Asmara kluduk biyen nak ganteng ta. Nggih. Susi gosong lek yo mikir Asmara kuwi asine. Niki Aku mergo ora mikir asmara, Mas, mbiyen. Apa? Mikir aswaru ireng karo askriting lah mbiyen ki. Guru kalah. Aku anggere seneng ngomah wis kalah jijitan ngene iki Mas. Heeh. Kalah mek karo gento aku sasine. Semi di irama keroncong. Nah, ben rada RT. redok kepenak. Pas gandeng iki jan wis. Ya Mas, Lungiting Asmara. Menika Bu sapa asmane? Bu Anginmu sapa? Bu angin buribut. Nah, buribut. Angin ribut. Ngene sing dadak mancing lho kuwi kan muni. Jenengan iku sing mancing. Oke Pak Masuri. Ono Suara saka Prigel Pangayu Anjar Mening. Lungiting Asmara. Lungiting Asmara sekarang Sastra Budaya. Oke. Buat warga masyarakat. Sebentar. Kanigoro. Ono Mas Bayu Dewan. Ono Mas Santoso Sugendalu wong bagus. Ho. Sabrene nggonku ngenteni janji. Heeh. Janji prasetyaning ati. Kadung tresno prisliramu dawa bagus ra eling dina lan wektu.
Ning ati katon lah bisa ilang saya suwe saya ra karuan Bagus. Senadyan mung tansah anggada aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus ta anti-anti kok pikir semoyo wae aku tresno karo kowe Tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno kudu bondo nanging lungite asmara Lungit tengah semara. Buat mempelai, selamat menemui baru, semoga berbahagia selalu selamanya. Pak Asuri, semoga sehat sentosa. Bu Ribut, semoga sukses selalu. Marikel, pangai. Oh. Pam. Hati kok pikir semoyo wae aku tresno karo kowe pam. Tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur Aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu pam. ukurane tresno tutup bondo nanging lungiting asmara ukurane tresno tutup bondo nanging lungiting asmara Oke, terima kasih. Ukurane tresno dudu bondo nanging. Celonone wong tuwa. Oh iki aja maido iki sak label karo kowe lho iki. Heeh, padha anak buahe. Lho, sak label karo kowe barang ya. Sampean barang. Iya, awake dhewe sak hadiah kaya rumah saku apik karyane kritik iki ya rumah saku wis luar biasa mono esem guyumu. Ana nek kluthuk gawe esem lan perngutmu ya. Lo Ngarang lagu apa kowe kae? niki mau pun ngarang niki tapi. Kuyang hae munan. Oh, yang hae sing gawe kowe apa kluthuk? Kritik, Mas. Oh, kritik. Koyang apa kowe? Kula dereng damel niku rada damel tapi sithik separo niku. Oh, wis dadi. Ya separo maksudnya. Piye lagune piye? Niki anu separo tok, Mas. Oh, separuh Maksudnya tok. separo mek. Oh. Jadi separo kata.
Tapi ngene. Oh ya saurane seniman iki nek duwe karya iki duwe bekas, duwe tilas. Duwe tinggalan lah, Sok. Nggih, nggih. Iki coba Melita. Coba, Melita. Ayo. Aku bengi iki ngomong-omongan ning kene suaraku kaya ning jaba ngono. Kene rada banterno titik le, ben rada tedas. Dadi ora kudu menjing kudu metu wae. Kontrol iki penting kontrol. Ha iki ono. Aku celukno Melita, mbok klitik, mbok gluduk njajal nembango duet karo presiden. Sekali tempo wong suaramu ya apik. Nggih, Mas, nggih, Mas, nggih. Kene unggahno. Sapa? Melita. Nah. To, melek to. Heeh. Wah. Capek. Lha kuwi angkitmu wae. Kowe ketoke suwadis. Iki Melita iki lek isuk lek wis sore iki meleto cah iki. Lho kuwi ambak presiden gelungane kok Irak. Lho. Bayahe kok Australia. Iya, Mbak Melita. Disepati sik. Sepati. Lelo la la. Pam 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 pam. Kabarmu piye, Ti? Sae, Mas. Apik. Ya. Dudu kuwi lagune. Kok mleta-mleto piye? Lho, iki mau kaya elo. Wah berarti sing mleto kupinge klitik lho Mas aku. Kok mleta-mleto ngono. Kan nembang apa? Duet, Mas. Duet karo Melita? Nggih. Waduh, wani piro kowe? Lho, delok-delok lek kita ngene iki 250, Mas. Masuk orang ngatur saya iki duit. Maksud iki 250 ki kontrak sak wulan ki anu sak kos sak kamar ki lho Mas. 250 Oh, nek no. mau pas kuliah niku lho, ngoten lho kula niku. Iki anggitmu wonge halus. Nggih, nyun pangapunten Mbak Melita. Halus, basane mlipis lek Cih, omong-omongan pancen dek. Basane halus banget. Yen Wah ngapunten kula menika pancene ndek kenane halus kula menika pancene mak blek semaput ning Kok kene. kok ngerti? Ha mitek apa ngono lho, pokoke mak plenyok Oh, semaput. berarti ngitek barang halus, awak ngitek barang halus. Ya kaya kanji. Dirayu. Iya. Iso nglayu. Ra iso. Melita, Ra iso nek kluthuk ra iso. yen ndelok dandanamu, kuwi nuansane awakmu ki apa jenenge asidomu ki mbok wae ijo. Nuansa ijo-ijo. Kowe ngerti apa? Arep-karepe ijo ki apa to? Apa? Mas? Ijo ki tegese iki jodohku. Dadi mbok menawa bengi iki kowe dadi jodohku cahaya. Allahumma Amin. Ora Amin. Mas, ki tek kancaku. Oke ya roh lho kowe iki ya. Kowe gawe mawar abang iki. Nggih. Abang. Abang ki tegese aku bangga bengi iki iso ketemu marang kowe cah. Wah, enek artine. Abang aku bangga. Aduh, tindikamu, Heeh. ceplekmu, rupane kok gawe ceplek mawar rupane biru. Iki mesti Artinya gagas artine biru ki bingung golek papan nggo turu cah. Ya ra iso. Apik. Ki tegese Iya, nglayu. kowe nglayu nggih lagu. Seniman yo nggih tembang no. Iya. Aku mau pinter teater. Tak gendong. Iki lagune Mbak Sirup. Surip. Surip. Loh, langke Mbah Surip kalih Mbah Marijan menika kan sampun seda. Heeh. Tinimbalan Gusti Kang Murbeng Dumadi. Heeh. Mbah Surip kalih Mbah Marijan menika teng dhuwur sukses. Ngedekne Duit perusahaan. Tekne perusahaan Apa? menika bakul es sirup marjan. Menika Mbah Surip karo Marjan. Yo. Masa. Kowe lagu apik kuno kok iso. Tak gendong. aduh. Kemana-mana. Aduh, kuwi lagumu kurang mengenal lek ngono. Lah kowe, Lagune kuwi tapi cakepane ora ngono, lah Cak. kudune piye? Tak gembol kemana-mana. Tak gembol kemana-mana. Gede to, ireng to, dawa to, pengen ye. Apa kuwi? Apa? Ki lagu apik lho. Lah ya apik lagu. Lah piye lagumu? Lah ya tak gembol kemana-mana. Tak gembol kemana-mana. Ireng to, gede to, dawa to, pengen ye.
Kuwi apa? Ora iki karepe tawa-tawa Dek. Hansip iki lho Mas. Apa? Hansip lak beto nika to, sekala nika lho, sing selempene kentes nika lho. Sing gede dawa ireng Iki iki. dawa ireng kentes nika lho Mas. Wah. Dadi untuk menjaga keamanan iki menawa kowe pengen awakmu bisa berdampingan sama saya, akan saya amankan dirimu. Oh, maksudnya kowe karo Melita iki berbagi kentes. Loh, lah kok berbagi kentes pito? Kentesku iki tak wehne kono ngono lho. Oh, lah Kentes iya. lho Mas, satpam iki lho, ngono lho. Mare lagumu ora mengena kok lagu canom ini. Ora nyentuh no wong Melita iki sik ABG kok. Lupa namanya. Nah iki lho. Ingat kuncinya. C aminir D minir keke kenceng lagi aminir D minir dede Kenceng lagi, aminir D minir dede kenceng lagi, aminir D minir dede anyang-anyangen. kesel lagi kok kenceng Ayo lagi. pas arepe mlayu ning nggon kunci sik iki nguyuh lho saiki lho. Jangan mau duet napa Duet, Cak Pak. Bagus? Gulu pedot. Oh, apik. Gulu pedot. Gulu pedot. Edan. Suwi ra metu kok. Suwi ra metu. Ampuh. Dunggah neh lagu-lagu lawas. Melita kelingan gulu pedot? Insyaallah. Oke, wah insyaallah. Ayo kuwi lho. Sindian gila imane kuat. Watu cilik kuwi arane kerikil. Ayo. Yo, Yen disawang keri-keri neng sikil. yo. Watu pecak kuwi arane kricak. Yo. Yen disawang keri-keri dipidak. Yo, kuwi pancen bener kuwi. Ayo kowe. Ayo terus piye aku? Watu krikil, Krikil. watu cilik Cilik. kuwi arane Kerikil, kerikil. kerikil ngono, keri-keri neng sikil. Watu pecak kuwi arane kricak. Becak kuwi keri-keri yen dipidak. Tempe garing kuwi arane kripik. Yo, ya yen kripik sak plastik 1.500. Jar padha soke iki lho. Jar padha soke Kuwi lho, watu cilik kuwi arane kerikil Mas Gareng. Yen Kerikil. dirasake keri-keri keri neng sikil. watu picak kuwi arane krisak. Yen dirasake Ya keri yen dipidak. Heeh. tempe garing kuwi arane keripik. Yen pengen tuku kripik dolanan ning Trenggalek. Oh, kuwi ngono kri-kri ning gone Trenggalek kono. Ora lho. Kowe iki lho. Bocah di rumahke. Ayo Mas, gulu pedot. Ya aku Gulu pedot Cakra Budaya. Budaya. Music. Oh, Mas dua show. sama Kiru di Gareng. Yo, Cakra Budaya. Dulur-dulur komunitas. Linda, Murah, monggo semangat Bandung. Nenek, Ibu, Desi, yo. Mama Libra. Yo. Yo. Iki wong. Tutu watu ning kelicutan kaya kelangan pikir. Apa itu arane gelugu disekali di para tapi itu satu dino aku ra bisa turu kangen bisa ngomong ora kamu Dulur-dulur gabungan. Kristen Fuad. Dulur sawet dan Gendong saudar kami Goro. Mas Gareng. Oke. areng-areng bakal kencangan sampai sini awakku iki kedang rada satunjuk timbangan condong timbang urung ngaku wong guluku bedhot. Sesali enak kerabat lebo hati itu surga duri
pasir pasir. Tambang keliono ing pinggir langsung naksir kelicutan kaya kelangan pikir Apa iku arane gelugu disekari di para tadi pitu Saben dino aku ra bisa turu kangen diko ngomong ora kawen Apa tenang? Aku metu Sakno, sakno. Pak RT areng harus bakar gedang nganggo geni sampai kering awakku iki mikiri gedang aja sak tunduk dipangan cocok timbang urung alu wong kuluku pedhot Hati itu sunyi keriko Depan jasa tetap di barajali Yang tahu percaya dengan dada ini timbang urung alu wong kuluku pedhot Percaya dengan dada ini timbang urung alu wong kuluku pedhot Percaya dengan dada ini Kosek. Piye ta, ya? Timbang burung. timbang urung alu wong kuluku pedhot Merita piye tanpa musik. Nah. Yen ora percaya belan dada iki Nek pisan kas. Yen, ayo, timbang. timbang urung alu wong kuluku pedhot Yo, yen Yen ora percaya belan dada iki Lho, Duk. Halo. Sing PKK iki kowe. Lah napa? Saged. Pekok. Lah napa? Kon belah ndang dibelah ta rumah sampe. Loh, aku kuwi ngeten sewu. Ayo. Ngeten lek jenengan Ngomong lek kowe wong kendel. ngeten Mas. Kula niku mboten perkara PKK wau. Apa? Jenengan ngaturaken PKK napa? Pekok. Lah, kula niku mergo becak dereng kula belah, mergo kula niku sik ISIN. Apa kuwi? Izin aku Mas. Yo, Mergo sik RME. apa kuwi? Apa? Rame Yo. Mas. Ya kok nek wis Yen SPI lah. Apa Ya SPI? ndang anu Apa? MKT. Apa kuwi? Mak ndang mangkat. Oh, ya paling enggak ya SBR, Bro. Apa kuwi? Sabar. Iya. Oh, Oh, KDSK Napa? WNG no. Apa kuwi? Kedisian wong. Loh, ya awake dhewe ya ndak masalah, sing penting TRHN. Apa kuwi? Turahan lho, Bro. Ya. Lah nek MBU, Apa? mambu. Ya awake dhewe ya DINGT no. Apa kuwi? Dinget no, Bro. Lah nek SAT. Apa kuwi? Lah nek SAT. Loh, ya santen no, Bro. Piye? DT apa jenenge iki DDH no, Bro. Apa kuwi? Ditambahi duduh. Berarti wong loro ki TLK lek ngono. Napa niku? Telek. Berarti ya Ya MBU lah. Apa kuwi? Mambu. ya anu no, ya PGAN no. Apa kuwi? Dipangan. Tak tunduk gelas dasmu. Terima kasih Pina Remien, Merita. Mas Rizky Luduk. Jawab. Pangapunten Kakung perkara tembangan Nggih. kegojekan engko digoleki wektu Siap. sing luwih prayoga digoleki Matur nggon wanci ogor-ogor. Amin amin. Gara-gara goleki wektu sing luwih Nggih, pamira. nggih, sembah nuwun. Ayo nduk anakku limpo. Monggo, Nduk. Apa Jung? Suwana nang ngarsane Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Katena. Kresna. Telak dadi tukane cayu ndak derekke Yung. Gandanyo kang sekar. Gandanyo kang sekar, gandanyo kang sekar, gandanyo kang sekar. Kadung. Kati
kusuma kandanya mangambar mawuran kuku sing tupaku melone kalon Minawang kono tinon mika kang mimba Bathara layap luyup pengaluyup pindha pesating supeno sumusuping rasa jati pating rusak pati ketemu pindoro ping solo niki semangkah anggo sesumbar lindu bumi kunjing kunjing Umaludo guntur ketuk umum kang jala nitimbak lumembak penyuku mambang Sangga windu yang amung lir kumampang mletik mantala buku sing sewa ulun kebarat kowe kantong bolong petuk ora minggat saka Ndorowati pengen mondar dadakan kowe Antang Ratu Mandura Baladewa kowe Petruk minggat to ayo amuk Suraprata Jayaprata bangsa Embangon Kurawa Petruk dipikut Petruk dicekel yo
Ndara. Nedel kayo wiyati Sira Rama Daya Patyana Yaksa Gungtang Rama Ana yaksa Gungtang Rama namine wela kata sini tansah jagit jroning waris Badhok ulam tanpa tuwuk mila datan kirang boga saben hari Kantong bolong Petruk wis watara suwe nggone penjari sun ngenteni nggonmu sowan ana ngarsane Kanjeng Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwune dawuh perintah saka Kakang Semar Badranaya supaya nyuwun srayani Sinuhun Prabu Kresna dadi pengari adimu slamet nggone dadi manten. Monggo pakaryane dhewe iki ana loro, siji nyuwun srayani Kanjeng Sinuhun Prabu Indrawati. Ping pindhone mengko bakale ngampil Jamus Karimasada ana negara Ngamarta. Ning yo kene. Bebasan wit plethek ing surya nganti meh bedhug tengange nggonku ceciklu ana ing tepis wiring alun-alun. Ngenteni nggonmu sowan ngarsane Kanjeng Sunan Prabu Kresna. Margage matur Petruk. Oleh gawe apa ora? Sinuhun Prabu Kresna kersa dadi pengari adimu nggone dadi manten apa ora Kanthong Bolong. Sebab wanti-wanti mawantu-wantu dawuh Kakang Semar. Aja nganti Petruk iki mengko ora kasembadan nyuwun sraya Ratu Agung Ndrawati dadi pengari. Aja nganti Petruk iki mengko gagar wigar tanpa karya nggone ngampil Jamus Kalimasada. Sebab yen torong perkara iki babar pisan awake dhewe ora bisa nindakake. Ora wurung adimu nggone dadi manten slamet lujeng kanthi Jawadi. Penglamare bakal ditampik dening Kakang Lurah Togog. Piye Petruk Ndara? Wah nyuwun ngapunten, Den. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane Margage matur Petruk. Oleh gawe apa ora nggonmu matur ana ngarsane Kanjeng Sinuhun Prabu Kresna nyuwun srayane. Sabab miturut dawuh Kyaine Semar Badranaya. Dawuhe adimu Bambang Slamet lujeng lan Tejawati iki dudu sadhengah dawuhing pinanganten. Ning gawa Prabawa lan Surasa kang gedhe tumrap nusa lan bangsa iki. Margage oleh gawe apa ora Petruk kandha marang Penjari Sun. Anoman nggone ngetutke lakumu ora ana liya mung jaga marang keslametanmu. Yen ana bobol borot mapan jroning dedalan Penjari Sun sing saguh sabiyantu marang kowe. Nyuwun pangapunten Ndara. Ngene kok arep kula sugih esem lho, esem ndihase. Jare Petruk kon sumeh-sumeh pripun?
Kula jane sowan wonten ing Garindrawati pun mboten kurang-kurang ora ninggalke tata cara uda negara lan suba. Sita. Kancane lampah dodok kula nggih lampah murep. Dasur-dasur kula rewangi daya-daya kula pinanggih sinuwun Prabu Kresna. Ning sareng sinuwun Prabu Kresna kepanggih kaliyan kula menapa ingkang dumadi wonten ing Pasukan Agung. Mboten namung kula ingkang sowan. Sinuwun Baladewa inggih sampun rawuh angrumini lampah kula. Lho. Ana rawuh sinuwun Prabu Baladewa. Nggih. Jebul bareng nguntarake sawijining wigati sami padha. Kula nyuwun sayanipun sinuwun Prabu Kresna kangge nglamar Tejawati kangge adik kula Slamet Wilujeng. Sinuwun Baladewa nggih nyuwun sayanipun sinuwun Prabu Kresna kangge dawuh ing pinanganten Tejawati putranipun Pak Detogog ning pikantuk inggih menika putranipun sinuwun Prabu ing Astina pun Lesmana Mandra Kumara. Niki ndara cengkah pemanggih geger kula dipun ajar kaliyan Ndara Baladewa den para dudu karepe dhewe. Oh dadi ki mecekake ana padudon ning Pasukan Agung mboten trima padudon pun. Kula dianggep wis ora enek ajine Petruk. Kula diajar, dijotos, dikampleng, digejoh. Kailes, kaidek, kasikut, katungkak. Kula ngrasake lara-lara, mringis-mringis ngoten sik ditambahi neh. Apa kaidonan. Lambe kula wis ora enek ajine, Den. Kurawa pirang-pirang kula dikeroyok. Ya, pikir sasake dhewe. Hey, on. Anoman, yo. Wah. Boy. Bilang jalan, Pak. Boy. Kantong bolong Petruk ana ngendi? Pandi ana Anoman. Mati aku ah. Mati aku ora mati. Munyak werek Anoman. Yo. Petruk ana ngendi? Buron laronku. Golek ana sing ning ngarepmu aja golek sing ora ana. Ha, hei. Duh, boy. Hei. Ha, hei. Ha, bos. Ya, hei. Ha. Hei, ora minggat. Tandasmu kowe munyuk elek. Jar kowe. Wah, kowe. Yo, tampan ana tangane fotomu. Hei.
ing yo ho ho wat wo hehe wo das wa hey wa oh yo hey wa wait wa wa Petruk kon rene. Adpono Anoman. Ya kene kowe nglabuhi kantong bolong Petruk. Dudu sanak dudu kadang. Yen Petruk mati. Anoman melu ngrasake kelangan. Wah. Ha hei up. Wes. Modar kowe. Pat. Wah. Wah. Pat. Hey, pat. Wah. Yo. Oi. Yo. Yo. Wah, wah. Wah. Ha. Wah. Wah. Wah, hey. Wah. Wah. Lek menata wayang kudu apik, Not. Ngene dulurmu. Dolali tombo. Ha, hey ho, ha. Wo. Wat. Wo, ha, edian. Wat. Wo. Hey, wa. Wat, wat, wat. Wo. Tuat, tuat, tuat. Konge mari ketok to. Biasane ramuni lho. Bertahun-tahun lho ora muni. Oh. Pat. Doi. Aduh. Aduh mati aku. Hey! Whoa! Ah! Hey! Whoa! Wow! Whoa! Hey! Ho ho! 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 Inuman iki, Anoman. Banter cetha kleru. Wah. Edan. Wus. Ora apa-apa keparat. Wah, madu. Neng tangan-tanganmu. Racun neng tangan kiwamu. Endi sing kok wene aku? Nyo. Hei. Wah. Wah, wah, woi. Wah, wah. Wah, hei. Wah, hei. Kok nanti kowe. Wah. Wah.
melu-melu ki piye? Oh. Aus. Wet. Ya. Lo. Oh. Ya. Wah, lah. Nanti deh. Wah. Wah. Oh, Hei. Rindu mawur rindu keparat kudu karepe dhewe ngemping Nara Ginjapati nyidam Cintraka keparat kowe Anoman melu ngrewangi kantong pol petruk kowe wani maju ora wani minggatos ngadoh timbang cekak umurmu ayo parat Barisan Kurawa ting trangat tumbake kaya Jatingarang. Mekar ayu kaya jamur barat. Ora ulap kowe munyuk Anoman. Sewu bareng maju. Sayuta bareng para Anoman ra bakal lunga. Ayo. Aja takon dosa. Aku tak kedhep rai langsung penyawangku kowe munyuk elek. Tapi bantanganku ora rampung nyawamu. Guroni batangmu. Maju ke para karsa. Dondong rete-rete Dondong rete-rete Sirkan karo kancane Isuk narang kape Aku sesok melu kowe Wah, Anoman. Yo. Mau kalian kowe pangkling karo aku. Kowe salah swijining Kurawa. Kowe Yuyutsuh. Bagus. Apal kowe karo aku. Penggemarku kowe, dengkulmu anjlok. Us. Woi. Bat. Hey, Hei! Dua! Hai! Woi! Wene iki to. Lole.
Yo.